Monggo. Adik kulang cantik mohon izin ya. Kita sambil kula nuwun kalian ingkang kagungan hajat untuk naik ke pelaminan. Yo alon-alon yo. Nan. Yuk 1 2 diangkat. Sul. Pasangan yang bahagia. Ibu, terima kasih. Di sini dulu ya. Terima kasih, selamat datang untuk Bapak Ibu. Para tamu undangan izin sejenak ya. Sugeng siang Bapak Ibu. Mohon izin untuk foto ya. Ada atensi ya. Yo Asoy. Dari Kalimati, keluarga besar Kalimati, terima kasih. Yang dari Kalimati, keluarga besar ya. Bos-bos saya, terima kasih. Yo. Batuk semua. Kenapa? Masa di kamera mukanya batuknya sehari semua? Enggak apa-apa. Ya maaf. Mewujudkan dari tim kreatif itu memang sangat luar biasa. Luar biasa. Nanti aku tim kreatif aku. Ben ora sepi kamerane. Lanjut. Apa kowe lagi lingan?
Matur nuwun terima kasih salam pambuka saking kadang Ije. AMP Arsen Music Production. Kangen kutan pomo mong asli ramu kang dadi talange ngati Jangan nangis to, Mas. was lawas anggonku nunggu coba to sawangen pirsanana pengantene wah sing Iya. kakung bagus ganteng Ha-ha. sing putri ya cantik. Ini pengantinnya cocok pakai basahan begini. Aku ngebayangin Ya. kalau Mas Ian yang pakai. aja aja gitu kan ngendi Kamu aja pakai ukuran 36 kok. Coba Lah iya aja. ta wis pokoke muga dadi jodoh kang sejati. aku mbiyen ki ya arep ngono jane jaman Terus? ate pasang kebak panu Beda karo aku. Tapi ya. Aku ra iso ngene iki dhisik ketangkep hansip karo mbok demo. Kok iso loh Mas? Kandhane kok Boleh. aku sore dolan ning gone ya calonku kuwi urung antek nembung aku ketangkep hansip. Ya. Dadi yo kur wani kae nek nggon pos kampling aku dhisik. Saene mbok deku. Lah iya ngomong yo. lah terus ngono ki mas kawine apa mas kawine apa Alah alah yo kur kathok. tuker kathok Karo Nek klambi. balsem Mas kawinnya cuma cinta. makan tuh cinta seliramu tansah ngleledo ngeling ana nalika jaman pungkur sliramu nate ngendika tresno lair trusing Wah, matur nuwun iki bose Sidoasih ya mantu. Wah, Ian lagi bawa nggih. Monggo. sinten Dokter Andes Rusyanto. alah ra tau ngejok Ayo mbok iki Dokter Andes Rusyanto. DRS. DRS. Sarjana hiburan. ora tau ngejok Mantu ya ya. Penak. sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Ono yo ngono. do wong ayu babujanku ati susah Iya. mong kangen sliramu Rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali
rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Duduk kopi to, Cah? Priben? Kok ora kompak iki? Berarti Kopi. iki wis komplit ya rumangsaku kok. sisa-sisa tenaga Oh, gitu ya. Sisa-sisa hari Sabtu. Iki ceritanya juga ikut meramaikan Hari Hajatan Nasional. Iya, ngono betul ta ya, betul ya. Saka tanggal 6 itu ki Betul. ngendi-ngendi tiap gang enek janur. Kemarin ada penculikan biduan nggak? Enggak ada. Alhamdulillah aman terkendali. Aman. Aman. Kemarin mau mencuri saya. Kamu Mau mau diculik. dicuri. Lah jajanmu akeh lho, Mas, yo rugi. Golek kowe Tak kuwi. bilang seperti itu, terus akhirnya ora sido. Aja. Aja semangat. Yuk, yuk. Wong edan. Ae. Wek ya. Yuk. Ora suwe. Ae. Bisa Iki jane iki lagune Pakde Walimin. Jane niku lagune Pakde Walimin. Pakde Walimin piyaine pundi? Nika ingkang nembe nika melampah mriko. Oh, Pakde Walimin. Selain kangene ngati, mengko mesti janjane Dek, aku wis wis ngono kuwi. Lagune kuwi terus. Iya. Wis kuwi. Biasane ngono ki langsung metu sing abang-abang ngono. Ora gerabang, klawu ya metu. Pak, panjenengan kok malah bablas ngono iki nyandi lho, Pak. Nembe among rawuh. Oke. Nembe among rawuh. Tenang. Nanti ditunggu ya, Pak De ya. Ini Mbah Ember dereng rawuh niki Mbah Ember. Oh iya, betul. Dereng. Aja. Aja semangat. Wong bagus rasaku. Iki bakal ayu. Ora suwe aku Gerami ger tabrak. bisa sumandi ana ing sisiku. Sampun kapiarsa nggih
Unjuk Mas Teguh Sugeng Laras monggo Mas. Mbok pilih kepareng jumeneng joget beksan. Iya. Caos. Lamun warung siramu kadang iki anane sarengmu rasa tresno kang ade sarwa mikir Iya. tanpa bisa jejer koyo ra bisa ngoncaki asaben wanci bangsa aku ati ananging aku wedi bloko pungkasane Yo. kemaharo tresno sadyan aku yen ketulung nanging caket sajroning atiku gantung nandang tresno iki wis kinodra sakdermo nglampahi ulo sabah sapa ngendut datan atiku wis kapilut sang eboku nang rasaku lamun bisa Mas Teguh secaketan sliramu ayo Mas Teguh jumeneng monggo Monggo matur nuwun Mas Teguh, Bos Teguh. alon-alon lho Mas Teguh senengane yo kesusu lho alah Yos. ya Ya. lamun weruh sliramu batik iki anane Yuk. sarengmu Yuk. rasa tresno nang tak ade karo mikir ati Yuk. tan bisa jejer koyo ra bisa ngoncaki Yuk. saben wanci Yuk. Keluarga Mbah Ender beserta rombongan rawuhipun sembah nuwun. Pamit duka pangesunipun. Mas Teguh, Yos. bonus lagu apa? 12 apa? Mana? Jos. Matur sembah nuwun Mas Teguh nggih, sakali rumah.
Wong ayu gawe sawangen lintang ingkang lagi ora dawan ya. Aku lali tak kira nek wengi. Lo. Yuk. Ayo. Kalau kaedek bulan mesem ampeng-ampeng neng dure mega jroning ati rasane mung ayem Aleksanan apa kang sinatyo alon-alon ya wong ayu Cek Amen. ngenteni Pak Joko yen ra nyandeng rasane gelo ning ati aja dilali mundhak kala datine iya wong ayu aja ragu wong ayu dicaketi Pak Joko kaya-kayane sliramu wis suwe ora nyawang lintang lan mega ana ing dhuwur dik Panas. iya pinara Ayo bas Bapak, menawi badhe juga. Konco Bapak Ibu Pak Walimin monggo kali goyang Suk ayo dong iya wong ayu terus piye wong ayu
keluarga besar Pasopati. Yuk, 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 wasik. Terima kasih dulur-dulurku semuanya. Semangat. Kalau kae lintangi mesem, aduh ampeng-ampeng neng dhuwure meko jroning ati rasane mbong ayem Piye, Mas? akale kesanan opo kang sinatyo. Dek, sini dong. Oh ya. Dek, diparingi bapak, Dek. Ja. Gading Mas, maklong bening. Ayen ranyadek rasane kelo ning ati. Mas, ilang mripate. Ojo dilali munda Allah dadine kalau kae ngide padang ing Edi Perli yang Jureng sorot litang jus Mbok sumpah aku lagi nyanyi iki. ning tapi kayak dibawakan tan mantap.